Akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafat atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan nganggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Medina, di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya, dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhotobnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhotobnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar makna murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar makna murad, makna yang dikehendaki. Itu kulo cocok. Gini ki mau niat ngaji Quran ya, jenengan kudu siap mikir serius. Mau jaman Arab-Arab janji swarga, ancaman apa, neraka. Contohnya ngeten ya. Kulo contohno sing real teng hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besar Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besar sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid, Walid bin Mughirah, bapaknya Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abul Hakam bin sinten? Bin Hisham. Ya mbake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid, "Ma huwa bikalamil basyar." Tidak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman, tapi tetap komentar, "Ma huwa bikalamil basyar," bahwa Quran itu tidak mungkin omongan Allah manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule "Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar." Napa? Summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir, enak ngomentari Quran iku apa ya? Summa nazar. Bareng dipikir-pikir, enak piye ngomentari Quran? Nazara maknane mikir. Summa nazar. Bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa ku merengut. Ora enak kabeh ngomentari omongane Muhammad ku repot. Darane omongane manusa aku luwih pinter, ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu, ordere harus bilang itu tidak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu tidak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai order ya. Summa tawalla napa? Wastakbar, terus faqala in hadza illa sihrun yu'tsar. Wae sebenarnya dia terus tawalla, tawalla niku mengo, wastakbaru sombong. Akhirnya dia ngomentari, "In hadza illa sihrun yu'tsar. In hadza illa qaulul bashar." Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra. Nasar. Itu sewa larang-larang, jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, maca napa, Musailimah. Bareng disewa, ken nandingi beberapa ayat, iku mau iso sajake bener, tapi tanpa kualitas makna. Sajake bener, tapi tanpa kualitas nopo, makna. Nek tengene Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati nopo wiqra fal jariyati yusra fal muqassimati nopo amro, misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna nopo, wadzariyati dzarwa fal hamilati saterusnya. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna, demi perempuan sing nutu gabah, wal khobizati khobza, bariku terus gawe roti. Soalnya wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok, ndekne ngarang ad-difda umat difda wa ma adraka mad difda. Wah, bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ini nggih karangan alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggawe wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa, roti. Kowe roh kodok, kodok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku الضفدع utawa ما الضفدع. Mergo nyaingi ألم نشرح لك صدرك. Nah, suwe-suwe Walid itu muni ngene, Abu Jahal barang. Kowe kuwi luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku ijek apik, ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal, mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang قل فأتوا بعشر سور مثله napa مفتريات. Sebagian ayat قل فأتوا بسورة من مثله. Nak sak surat ra iso ya wis 10 wae بعشر سور مثله مفتريات. Nak dhewean ra iso ora apa-apa. وادعوا من استطعتم من دون الله. Nak ra iso dhewean ya ngajak boleh. Mulane kiai ku kudu kuat, Kang. Kiai pe disantet kok wedi. Adate nabi wani nantang. Mulane wong kiai kok disantet wedi urung pati napa? Kiai. Apa meneh cek donga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon, nek disantet nak mandi ya mandi, nak ora ya wis, anggap ae nak mandi dibasno kok utang, nak bar. Mau repot. Kulo riyen anyaran kiai sering dielingno kiai, "Gus, biasane kiai pertama dijajal, Gus, disantet." Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha Pangeran mata ini aduk dukun santet lah apa mateni aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya طس atau حم atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya Abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E, dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai Aba, Tasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban terus kok yang ngono-ngono itu. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad, artinya tidak ada makna murad terus طس iku to iku piye, sin piye, terus jadi dukun Haikal ditulis. Lah iku dukun, Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksud? Artinya secara lughat itu iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abata saja. Kalau belajar tajwid misalnya kamu harus belajar babi bubak, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lalu kalau sama tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek, lha apa mateni Muhammad? Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adik kandung diparani, pas sampai Khobab bin Arat beberapa sahabat maca Quran, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Kon baleni, Bu Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar ما هو بكلام البشر, ini pasti tidak كلام البشر, ini tidak iman deh. Karena paham ما أنزلنا, padahal dia masih nopo? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gentuk, Kang, bapak Khalid. Makanya Khalid jadi panglima perang lah ya rondo. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah. Niku nakale pol. Nakale pol niku Quran niku ngendikan. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا. Mboten niku lho sing ayat setunggale. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Iku wonten songo lho, mboten? Pokoknya jare tafsir-tafsir songo, tapi urung tak hitung. Songo nak mboten songo pitu jare. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذلك. Pokoknya songo. Muhammad, kowe aja anut wong sing tukang sumpah. حلاف itu tukang sumpah. كل حلاف مهين sing orang itu hina. كل حلاف مهين هماز مشاء. هماز itu tukang melecehkan orang lain. مشاء yang sering berjalan dengan membawa adu-adu, wah, tukang fitnah. مشاء بنميم. مناع للخير, tukang menghalang-halangi kebaikan. معتد terus melewati batas. أثيم banyak. Macam Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah أولها وآخر. Nak cara fikih ngarang kitab kan الأول، الثاني، الثالث، الرابع atau أولها، ثانيها. Kalau Quran turut ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Nah, pas زنيم tersinggung Walid. Miso-miso. Parani, mboke diparani, mbok iku ibu. Bu, Muhammad tuh nyifati aku songo itu bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku itu tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku زنيم, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang arah bodoh, lucu kan, padahal ini kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail, kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo, sapa sing ngapal ayat iku terus belajar sak tafsire? Zaman iku ora ono Jalalain kan? Ora ono Jimbrah, ora ono. Zaman iku dene wis paham. زنيم maknane ngaku-ngaku. زنيم مدعي للنسب. Dene iku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku من بني Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibu diancam. Mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah goroh, dene ngomong Muhammad iku ora ngarah goroh. Jadi ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Akhirnya ibu ngaku, ngene lho, Cung. Bapakmu kuwi impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu kuwi impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku akeh, dunyane bapak ama akeh, nasab terhormat. فمكنتني الرعية من نفسي. Akhirnya aku itu dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh duwe anak ya kuwi iku. Mulane kowe darani Quraisy dinyek Quran mau ngaku. فأبوك تلك الراعي bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha, Quran ora sekedar bener, nggak note ku yo enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan nggak ngomong bener nganggo kesajak kan angel kan. Ngomong bener sing nganggo nopo sajak. Nak ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak, ngomongnya ngendikane Quran tuh ngangge sajak. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Sing nganggo mem kabeh, akhirnya mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel wis kuwe mboke. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon? Sik ceritane piye? Ora tak pateni jenengan. Mau ngarep ngaku mboke. Cung, bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ana kiai maca anin, inin iku napa? Impoten. Iku Quran. Jadi wong kafir iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitobe kadang wong kafir. Mau jelas toh, قل يا أيها الكافرون ayo لا أعبد ما تعبدون. قل للذين كفروا ستغلبون. Apa laku lho mbek sampean? Aku iso nyontoh akeh, kurang akeh. Iya, قل يا أيها الكافرون khitobe sapa? Wong kafir, mergo berharap supaya Islam. Misalnya قل هو الله أحد pertama ya gara-gara wong kafir mat. Kita ini sering punya Tuhan, Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah, pangeran kok apa mat? Mereka mereka memikir Tuhan tuh ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono قل هو الله أحد. الله. Terus wong kafir paham. Berarti hebat pangeran. Mergo bahannya ndak materi. Ya oke, sing Islam. Pertama tampaknya kurang ajar. Coba lah Mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? أمن ذهب، أم حجر، أم فضة kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Sekali Nabi kon nerangno قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. Biar akeh sing iman. Ya, mulane kan ora paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab, jadi dia alasan mergo kita ora duwe. Ora wong napa? Arab. Semono wae sebentar kok pangeran من ربك. Baca Jawa mawon. Ah, tak kayak ومن نبيك kamu basa Jawa mawon. Ah, gentingan wong kan akhir sing ra iso bingung. Akhirnya takut pangeran Gusti wari basa Jawa. Nah, nek wali tenan yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi wek sampean tutup wedi. Kemana sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentang nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib-habib alim nak cerita niku masyhur, termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku donga njuk mukasyafah. Kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora? Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora? Jangan-jangan nak ketemu kan akhir jicing wedi malah. Walhasil Sayyidina Ali iku mukasyafah roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajah yang menakutkan. Digambarkan matane iku koyok kendil sing terbakar merah. Teko suwun sampai Umar, kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya, aku ini temannya Muhammad kekasih. Gue sing sopan ya. Mirip muka nakir. Disentak teko pertama disentak, malah jadi Sayyidina Ali nyentak kok nganti itu akhirat. Jadi muka nakir disentak sing mbek sinten? Umar. Matur pangeran, Gusti niku kok nyentak kula, padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong dikira-kira, mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik, macak. Akhirnya takoke ngapunten nggih. Wah, karena akhirnya mending ngapunten. Astag, seramu tuh ternyata. Wah, repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari nopo riwayat كبير عن كبير, kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang saya yang akan saya ceritakan ini. Di wonten tiyang lu apal surat Tabarok, apal lanya, nganti mati gak lali. Eling-eling ya. Jadi kita apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Misalkan kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu ومن فضائل سورة Tabarok kan سميت هذه السورة الواقية المنجية. Napa الواقية المنجية. منجية yang memberi keselamatan. الواقية yang bisa menjaga dari siksa nopo kubur. Mungkar nakir teko wong iku apa digebuki. Karena dia nakal, bulet nah, bulet nah. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi. Ya jadi apa ndak tahu, pokoknya Mungkar Nakir dimaki-maki. "Mungkar Nakir, kamu tahu saya siapa?" "Ya tahu, kamu itu anti kalamullah, kamu itu kalamullah." Pokoknya di situ semua mukhotobnya yang perempuan karena dari kata surat. Sehingga anti kalamullah, kamu itu kalamullah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada di dalamnya karena dia hafal apa? Tapi Mungkar Nakir, masalah dia ini nakal, aku kudu jotosi ini. Iya, tapi masalah aku ning jero nih, nek jotosi kena aku, berarti kira sopan mbek kalamullah. Buantah-buantahan. Dari Mungkar Nakir, "Ya wala uhibbu isaataki, aku yo ora seneng elek iku, kowe kalamu, aku yo ora wani. Ya ora wani ora usah siksa." Iya, Mungkar Nakir piye ya, yang bulete kudu disiksa, tapi dia hafal sabar. Sabar tok lho, kan. Wes. Wah, sing hafal 114 surat ya. Quran ini 114. Wes 114 itu ngono kulhu muawwidatan macam-macam. Hafal surat sitok Baqarah nu marem kan 2,5 juz. Sitok dari kulhu agak tunggale. Akhirnya yo ngene wae. Matur Pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe Pangeran. Aku ra wani kuwe sebagai kalamu ya aturane Pangeran. Wis saiki aku ora keputusan. Mungkar Nakir sing mlete ngono iso ditaklukno. Wis ayo matur Pangeran. Matur Pangeran karena sudah di depan Tuhan, Mungkar Nakir ra wani ngomong. Guayane ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe bodo wong dituthuk remuk sak walang-walang. Saya tuh tidak pernah bayangkan Mungkar Nakir yang seperti itu. Sama nih kado bayang ngono, insya Allah ngalami seperti itu. Kalau mboten nate kalau bayang Mungkar Nakir seperti itu enggak. Mboten nate. Kalau bayang teko disambut secara baik-baik. Aku lah kiai nek cerita wong karno anggur, gua butuh wong diduduk sawalang wis no angger kula mboten nate bayang. Ngenyak wong mboten kebayang. Nak sampean bayang ngoten nggih monggo, nak akan kejadiannya seperti itu. Akhirnya matur Pangeran, "Gusti, cah niki ora sopan," jare. "Makhluke jenengan setunggal ora sopan. Mong kula karuan kalamuka kok ape ditutuki." Iya, Mungkar Nakir, kok wani mbek kalam. Wong tiange nakal, Gusti. Ya tapi masalahnya gawa kalami, wong iku gawa Qur'anku. Bos pokoke bantah-bantahan terus Allah menangno surat Tabarok. Isfa'illah, yo sing nyafaati wong iku. Mungkar Nakir miris, ora usah ora aja ngurusi wong iki, urusanku. Disafaati. Mulane terus tren wong do ngapal surat nopo? Tabarok. Tapi nak wong lelape disiksa iku ape mati lali. Mulane ngapal pas sampai mati wae. Tapi ini nyata. Mulane masyhur wonten riwayat fa napa jenenge la subhanallah la taghurrannakum hadhil mashaf al mu'allaqah fa inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al qur'ana. Sebagian riwayat fa inna Allaha la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil Qur'an. Kowe kok jogeman hanya terlena karena Quran itu sudah dimushafkan, kemudian Anda tidak menghafalkan Quran. Kamu harus hafal Quran sampai ada di hati Anda, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang di dalamnya ada Al-Quran. Ya logikanya gampang, kamu kan Nakir kok nyiksa wong hafal Quran si apal lho, syaratnya ora pas semaan ning donya tok, nganti mati ku apal. Kan gak sopan mosok ana kalam wah disiksa. Mari bayangno semaan sok ben ngarepe Pangeran, Kang. Aja men ngarepe wong, sekali-kali bayangno tetep apal nganti sowan Pangeran. Ya minimal kula ijazah, minimal kita tahu khatam Quran fi sholat. Kula menate, mungkin sampean durung nate. Mboten semaan, Kang, ya ora usah makmum. Saya itu pernah ngatam Quran fi sholat itu 2 bulan setengah. Satu hari kira-kira itu 2 lembar setengah. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Gak paham maknanya ya tak ulang lagi. Kalau sampean kan tidak ada urusan dengan makna, malah penak, malah cepat, malah malah aman, malah malah lancar. Dijebut ya, oke. Kulo mulai kalau mboten lepat itu sekitar awal Jumadil Ula, Jumadil awal, akhir Recep, ruwah poso. Pokoknya kulo khatam niku poso akhir. Giling-gilingan, Gusti, ini kulo setor Quran mbek jenengan, mbek guru nate, mbek bapak nate, ini kulo setor mbek jenengan. Nggak salah kayak kulo baleni, sak rakaat iki kulo baleni. Nggih kula jagani mau apa tak nggo nantang Mungkar Nakir wae, maksudnya wah iki perkara nak sowan Mungkar Nakir. Nggih kula pun siap-siap, mboten bayangno sing nggawa godho niku lho. Kula dadi pun niku mboten kula bayangno. Saya nanti, saya yakin dia akan baik-baik saja maksudnya pun. Nah, ini gaya tak omongi, saya tidak pernah bayangkan Anda seperti itu. Berlakulah seperti itu sama orang-orang yang membayangkan Anda.